Bondorusa lur. Jembatan entek, jembatane nganu kan kontek. Nangis. Macam pedot lur, lur. Ini pedot. Badak-barak pedot. Duh, wis. Balik nang tempur sari mana ye? Nangis. Nangis. Pedot masih. Aduh. Balik mana ini nonton Bonsari. Apes, apes. Balur. Sampai kayak gini lebih ya toh. Loh. Jelebut masih. Jembatane entek Mas. Dileput wong padha ndelok kabeh kae ujung kae. Krono Bondorusa. Bondorusa perbatasan nek telon nganu lho Mas. Sawah-sawahan iku telon masjid ijo. Tuh wis. Piye? Iki lumpur iki kudu kudu air lumpur. Lumpur panas ketok. Watu gede keseret tok, ke watu-watu kabel lho, gede lho kae. Keseret kabel watu-watu. Iku bego opo-opo iku gak ero iku. Telep nek kono situ. Truke padha munggah kabel. Wis puter balik, Bos. Sing ngati nang majang gak nyambut terbalik wis. Lah nek anu Mas, nek telon tetep Bondorusa lho Mas perbatasan kayak kali ngledek lho Mas. Sate nama jang wis aduh pedot iku kabel wis bosok wis leput mase kabel pedot mase kenter kae mase aduh wis puter balik mase sate nama jang lewat godek lewat Kampung Baru wis gak nyampu terbalik wis ra usah budal nama jang nangis tuh asa nangis tenan iki sik kene mbok sik kono ya opo kono iki coba teko arah nanganu yo arah piket nol iku yo wis dilebut mase iya to iki kabel iki watu gede lho iki kenter sampe teko kene Mas watu gede nek sampe nang jembatane ora gak yo wis putul yo watu glowok gowo-gowo iku glinding-glinding mase. Aduh, wis puter balik ae, puter balik nang tempur sari mana wis. Nangis. Wis, tak iki piye iki, wis tak kok kene balik mana nang tempur sari lah anakku. Amin. Iki lah panas lho iki. Yakin lah ular panas itu. Soalnya lumpur iki kudu nganu Mas. Lumpur kudu apa jenenge? Kudu banyu biasa iki, campur pasir. Kok koyo ngono kandel lho iki.
Gondoruso, Mbak. Ten Gondoruso. Perbatasan Gondoruso. Nek Gladak kok, Gladak. Lagi terkunci, Mbak. Gondoruso. Gondoruso nggih. Gladang Petung. Gladang Petung. Nggih. Gladang Petung. Tulis ini kene cetakon mana Lur? Gladang. Gladang Petung. Gondoruso. Cetakon mana Lur? Yo Regoyo, mbuh iki Mas Regoyo paling Mas. Omongnya Gondoruso Mas. Gelandang Petung perbatasan Gondoruso. Ku Mas tak tau Mas bisa mentakon ae Mas. Kesel aku jawab ing bodho ta. Wis pokoke wis sakjane nama ajang sampe puter balik kabeh ya. Percuma. Aku mau bertekok godek ya mau lewat godek. Kok gini kok rame truk-trukan podo munggah kabeh. Biasanya terkena ini surgen kabe udah muka kabe ternyata amo masih amo kayak gua kayak jurung gender kayak pinggir aja ini kalau langsung mati mati kabe masih aduh Mas toko bikin dulu Mas ini sing sisi wetan apa sih ini sih iki sing teko arang godhek Mas. Arang godhek lho Mas. Itu daerah Ngrawan ya Allah, iku lho Gelandang Petung perbatasan Gondoruso. Ku jembatan ndi wis iki tak kuwi. Nangis. Puter balik ae Mas sing Usus kabel. Wei, listrik. Panaya. Bahaya. Pedot, listriknya pedot. Bahaya. Ya, ngalis lur. Iki lek sampai pedot nambrok prak setrum kabeh juwong nek ngene. Nangis tak keluargane to aja. Ya tak pindah rono lur. Kabel ketarik pedot, cuk. Ya tiang utama iku. Aduh, alah ya Allah. Ini kata nang macang meneh kerja lur. Nangis masih. Nangis tenan kabele pedot kabeh, mati bali. Kabeline ceblok ning ngono wong wake lho lur. Dadi guyon lho iku mari iki. Lho. Wong wake. Dadi guyon. Diguyon kestrum ya. Aduh, lumpur Mas, iki lho lumpur. Kuduk anu, kuduk pasir. Pasir tok kuduk. Kandele koyo ngene kok. Buregoyo mbundi sih Mas, aku gak eru ya. Iku mang wong ngomongne jarene anu. Apa mau? Gladang Petung, perbatasan Gondoruso. Ngomong ngono wong tak takoni. Waduh gak eru aku Mas, buat cedepet sapa maneh iku. Ini iki ngale nanti Mas, gak iso ngale ya. Mosok tenan tempur sari mana aku? Yo jembatan Regoyo paling ngarani wong-wong. Sementara gak ero aku, iki lar panas iki. Lar panas koyo ngene, umep Mas. Umep. Iki jembatane senek kene lho jembatane iki. Jembatane nek kene karep mangat nyebrang ae. Ternyata koyo ngene ya nangis ta lha iku wong-wong lho padha iku. Delok kabeh. Iya Mas, iki jaga intine kabel kan nek kono mau yo. Ketarik kabel pedot iko kan iki kan tiang yo. Tiange nyalur nang kene, nang tiang iki. Kuwi ketarik pedot nangis wong mesin ini sore yo. Kabel nglewer-nglewer kabeh yo. Kok nek Arab sih? Iki wong iki jak guyon wong iki kok jenenge Arab sih Mas. Janji asmoro yo. Kok nek Arab Mas? Waduh, batak rek nek arep rek. Wah, lha iku watu-watu gede dikedhi lho. Sampai koyo ngono lho masih. Wis sing ngaten nang macang gak nampu terbalik ae masih. Tuwas nangis. Nangis, watu ae kentir apa maneh peda ya. Aduh.
Toki bae yo beluke koyo ngono lho Mas. Beluke lho koyo ngono. Iku kandel mek sange nek kamerae sing anu. Kandel kuwi. Oh. Mek nang dhuwur kae lho. Nah. Gelandang petung. Gelandang petung endi sih? Gelandang petung Gondoruso. Perbatasan Gondoruso jare wong-wong wong kene sih. Aku takone wong kene Mas. Aku lek lewat tok tapi gak arep desa ni aku. Iki lho watu glendeng Mas. Iki lho watu koyo ngene lho glendeng. Pemane sepeda ya. Aduh, iki gayet lho watune iki nek kamerae cilik. Kae lho Mas iki kalo. Ayo wis kelep yo sang. Entek jembatane wis balik-balik wis iki. Aku nek sesing anu, Mbak, nek mbus sesing ndi yo, lara pokoke dole gak ru aku. Teko arep tempur sari aku, Mbak. Makane tak share nek grup tempur sari sing ngaten nang tempur sing ngaten nang Majang lewat kene iku soco wis. Tuas kepanjer koyo aku nek kene. Cegidek nek kene iki wis opo ngene lha balik lewat alas jam 4. Karo kali gede mayan ado Mas. Kali gede cek ngelewati gunung Mas. Kalau itu lho truk modon-modon kabel lho kak situ itu lho. Iko truk-truk wake nek kono jejer-jejer nek kono. Terus rono. Badan ku ono apa? Dikongkon balik kabeh ambek wong-wong kono mah dikon balik kabeh teko perumahan kono. Itu perumahan sih perkampungan lah. Dikon balik kabeh pikirku ono apa? Ata terus ae pikirku. Nyebrang. Lah kok kaya ngene lah nyebrange lewat ndi Mas e? Lek kaya ngene iki, tak takoni wong kene jarene nyebrange iku lewat ndi Mas lekane nyebrang lewat kene? Gak ono Mas. Waduh, Gus. Angel. Lho kok tenan ta iku? Kok tenan ta iku piye to lek takon? Tenan ta iku iki rekayasa ta? Iki gak rekayasa Mbak sih. Mbak Ase. Waduh Mbak Ase iki piye to? Aduh, nangis, nangis lur. Mulai ngan lur. Mulai rodok tenang iku mang sisi kene mang jek mangan saiki wis rodok ngan. Wis rodok tenang Mas e. Ya muga kek ndang surut iki. Delok keadaane jembatan iki iso dilewati apa ora. Ya gak iso dilewati ya wis bali ae Mas. Nyapon iki. Desone wong iki. Paling yo lahar yo Mas. Engko opo yo aku yo ora paham aku. Masih. Oh iki koyo ngene wedi abune. Dhe langsung. Abang iki kudu hoak lho yo. Iki kudu hoak lho lur. Iki kok lek hoak-hoak tak pateni lho malah. Iki tak catet e rek. Wong-wong ngomong hoak. Masa abah hoak kontek. Tenang Mas, aku gak nek anu. Gak nek ini saja. Apa Mas? Anu. Bego iku Mas. Tong. Pundi? Tong iki, tong iki. Tong. Oh niku. Tong e bensin iki oleh tong anu solar kok. Lha ndek tong e solar lho. Nggih. Apa truk, apa motor? Motor kali iki. Yo motor iki. Sana. Oh, duduk. Tong ing anu niku. Tangki ini solar. Tangki solar. Kunci tuh nah. Ini. Ah, iya. Tangki ini solar. Lek truk kenter kok ngene. Oh, iya. Oh, boy. Oh, iya. Nah, oh, iya, tangki solar. Tangki ini kenter Mas. Oh, tangki ini kenter. Nangis. Nah, iki jurusan Gledhag Perak dalam sisi sini nang Godhek. Nah, bener wis iku cocok wis. Aku teko Tempur Sari lur. Teko Tempur Sari ati nang Majang. Iki desane Gondoruso. Woi, entek wis. Entek. Entek biar. Sambungane. Iku watu lho iku. Nek jembatan iku. Gede lho iku watu. Woi, dibuwaki kabeh wedine. Wah ono wis. Kopot watu kaya gede-gede kaya ngene iki lho kentir. Ndah neo aku. Lah kok ono kentir lah sembo. Iku lho. Wong ngene isor anu iku lho, isor cagak iku lho, bayi kok kuwendel sih wong-wong iki.
padahal nek kono kabeling ngelewer ngono lho. Iya, cepetan banyune ketimbang wong melayu ngene iki. Ya mateng. Sing ngomong hoak cemplungno kono ae maren wis. Iya, peres yo. Cocok wis. Cawemplungno ngene iki. Hoak-hoak pepek meong ewak. Ora ono hoak iki lur. Aduh. Kondisi jam berapa? Yo hari ini, Mas. Jam 4 iki, 15.49. Aduh, ya opo iki Mas. Bali nanti ya Mas. Ajeng termajang. Duki tempur sehari kula. Lu ndampar wis. Oh ndak iso. Ayo. Bangsat. Mboten saged, Pakde. Nangis, Pakde. Panggawa bali mari ki lewat nganu. Lewat alas. Apa ndak udan ya ndak yo. Jawah niku wae. Apa kesek iso sudah wis? Kesek wae. Tapi jembatane kan mboten semerep niku. Tasik saged apa mboten? Langsung dia langsung dia. Mbak Tani ana tapi dene kono sambungane kok dibuka. Nah, kok dhewe mari balik. Oh, gedone mriki. Nggih. Telepon. Ana aku papa luar biasa. Watu lho tenan. Aman kaya balai watu aja enake. Iki kudu owak lho lur, iki langsung lho iki. Waduh, iki kacau iki wong netizen iki koyo ngene iki lho. Iki langsung itu panas ya Mas ya. Anu, adem lur, anyes iki banyu es iki. Piye to iki takone bluke koyo ngono kok ditakoni panas lho. Iki wong-wong iki lek takon nyeleneh iki. Takon aja nyeleneh lur. Waduh wong-wong. Ibu-ibu iki paling iki. Aku tak nyawang tekok Malaysia ya sama nyawang wis Mbak. Ayo ora popo mek sing iko lho ya apa to wong-wong iko lho. Kok iso nek ini sore kabel kae lho ya apa to wong-wong. Sore kabel lho kok kondeler Mbak Jiarno ae. Lah entuk pitung dinanan aku. Nek kene tak mampir nek kene entuk pitung dinanan. Aduh ya. Lho malah gede. Malah ageng niki, malah ageng niki. Emang gak mangan lho iki. Aduh malah gede lur. Tambah gede nih gila. Lah niku wong mboten mangan niku iki sampinge iki. Lah iku wis padha mangan. Lur tak delok padaku lur. Waduh iki wong akeh iki ngene kesempatan maling iki. Iki Mas e, wong-wong kuandel iki anu nyawane 17 jare. Lakone iki mah nyawane 17 jare. Empuh mana iki aku wis ora paham aku mbek wong-wong iki. 17 Mas. 17 Mas. Mas, aku tak mudun ae. Padaku oh iya aman. Wame Pak, rame nek kene iki. Terus-terusan padha mudun kabeh kae lho. Gak sida njupuk. Iki wong-wong kok mudun kabeh iki. Iya. Sing gak paham aku. Aduh, waduh. Nah hari kaya ngene lur. Aja ditakoni iki banyune panas apa ora. Bluke kaya ngene lur. Takoni panas apa ora iki lho piye. Aku nyemplung kono ya mateng ta aku langsungan. Takoni aneh-aneh ae wong-wong iki. Ana bantuan kono di omahe. Mister. Kok mine aku tak. Tak beras. Tak berase. Aduh. Lah iya kaya banjir ku aduh. Rono sik lur tak delok tak delok tak rekamno sisih kono lur. Iki geduk hoak lho ya ibu-ibu. Iki kok ibu-ibu ngomong hoak iki ya opo iki? Hoak lho iki Mas. Dudukno kabeh pasirane lur, pasirane. Dudukno kabeh. Gak sido momot. Saman ser gak popo, gak diser ya wis. Aku etane opo kulone ya to arah tempur sari Mas aku Mas. Mbok etane mbok kulone ya Mas, kono iku majeng Mas. Opo iki gak ro aku etan kulone.
Yo arah Gondoruso, arah telon masjid il, telon masjid. Lokasi pundi mas e? Lokasi Gondoruso mas e? Tuna Dubai ya mas, perapatan Arab, jangkrik, takon. Lanjut live mas e, oke mas e, jancuk. Beto kiki. Ya Allah, ya Allah. Wis, tapi rada tenang iki alhamdulillah iki. Rada sumpah. Ya Allah, ya Allah. Kalau sampe iki dia sing gotong, Bang Tuti. Rada zamane gotong. Beda. Terus Tuti. Ada ampar. Lawan ndur ndi, Mas? Nek koyo ngene iki, Mas. Lawan ndur kono ya. Ya ora iso ta. Lawan ndi? Oh, aku teko kulon. Iki gak panas, Mas. Anyes banyune. Kok takone aneh-aneh wong-wong iki. Kayak ndok-ndok nek ngono iki, ndok-ndok nek ngono. Takone aneh-aneh wong tuwa-tuwa iki, rek. Opo iki? Mosok watu kembang ngene. Iya, iya. Wah, iya lek ku winter kok ngene lho watu kaya. Kaya enteng yo. Lah yo, padhas sino. Padhas, kaya enteng yo. Wah, iya. Wah, iya langsung ke winter kok ngene lho, Mas. Eh watu iku ngarepe. Wei, piyanter gitu. Kayak anune pring. Piyanter ae kowe ngalop nek kono Mas. Perbane enggak ono. Mau jare mau jarene wong kene ya. Dari wong kene mau banjire cilik pertama. Mari ngono enggak suwe selang 10 menit atau 15 menit banjir langsung bludak. Kono kok wis mangan koyo ngono rek. Kok gak nyawang rek. Nyawang. Iku sik kok pleber ta iku. Plebere masjid musala iku. Musolane iku wis kok pinggir ta wis. Lokasi Gondoruso. Oh iya, aku tak tekan aku. Coba dicampur aku. Iya. Dikunci setir, Lur. Setian delok, Mas. Oke, Mas. Pokoknya data aku kantek ya, Cek. Online aku, Mas. Ada nyapung ngene ate balinan tempur sari. Ngenteni bengi ta? Lakon kok no. Balinan tempur sari. Ngenteni bengi ta? Lewat godhek ngono lah piye to, Mas? Ayo sing ate kom-kom, ayo sing ate kom-kom. Sing ate kom-kom. Aja dipateni, Mas. Aja lali sepeda dikunci setir. Iki ya opo to aku gak tau live lho iki. Iki kudu awak lho ya, Mas. Mbak, bude-bude. Paklik-paklik iku kudu awak. Engkok ngomong hoak. Niki ten aduh aku mau wis nyatet lho Mas. Wis tak cuwadet ten Gondoruso. Gondoruso. Ku lho gedhe kuwi lho. Tak gedhek kabeh kuwi lho Mas. Tambah ombo. Mangan malan. Iku wong iku bayu sowan rek. Coba kong kono Mas iku. Langgi pak. Aduh, kono lho po weteng kok. Mendungnya peteng iku apa perkara lahar yo. Kalau mendung peteng kono kan Semeru ya. Iya ta, kono arep piket nul kono Mas. Enggak salah sih aku yo gak ero pokoke tak levno iki ben ro kabeh sing ngati nang Majang, sing ngati nang Tempur Sari, sing teko arah Majang atau Tempur Sari lewat godhek. Ojo lewat tuas getun koyo aku Mas. Ayo Mas, sing ate kom-kom. Dimane kom-kom nek umbulan sekali-sekali adrenalin nek kene.
Kayak menawa kintir ya. Langsung nyebrang gak apa-apa Sam. Waduh. Ya kintir ta Mas e. Lah wong watu gedene koyo koyo ngono kintir kok ndane aku sing kuru. Nggih, monggo lek ajeng diser-diser tapi niki sanes bawah nggih. Kok ibu-ibu niku lho sing ndrawasi hoak iki waduh penggawean wis Facebookku sing kena blokir. Wis pokoke awal tahun pasti ono masalah. Pasti winginane awal tahun yo ngono, saiki awal tahun yo ngono. Ben nganti mati dhewe HP-ne lho, lek nganti mati lek kancane lewat godhek ono pedah mati, pedaku mati aku tolong-tolongan sapa mbake? Waduh mbake iki. Regoyo Mas lokasi niyo Mas. Jare wong kene kudu jembatan Regoyo, jembatan apa? Oh, apa mau lali aku sampean. Kondoruso lah intine wis Kondoruso, mbuh jembatan apa iki lali aku. Gladang apa sih mau? Lali aku Mas e. Gak panas Mas, iki takone kok ket mau iku panas asam kok gembluk. Gak panas iki Mas. Mau banyu es kok. Aneh-aneh takone Mas iki rek. Wong koyo ngene kok ditakoni iku panas ha. Iki opo pertanyaane wong-wong iki kok gak logis ngene iki nyelot suwe iki. Darah pundi jeh Mas? Niki Gondoruso Mas e. Kali ngledek. Kuwi koyo kali ngledek ya Mas, buangan lahare Semeru lho Mas. Yo, iki arah nang Pasirian Mas, cocok arah nang Pasirian. Wis sing ngate nang Lumajang, sing teko Tempur Sari ate Majang lewat Godhek, lewat kali gede, wis aja wis puter balik ae Mas. Tuwas nangis. Kayak aku iki wis kadung teko kene iki lho piye to? Kayak mene lho iki. Iku lho gembuleng iki kayak ngono kok jarene iki panas ah Mas. Gak panas iki Mas. Takone aneh-aneh wong tuwa-tuwa iki jan. Wis monggo pun langsung nanti di-share sama share wis pomong dataku jek ono kok lek wis kentekan lek meneng aku cangkemku. Kembali nang Tempur Sari ya. Tuket tasku gede lho lur. Tasku gede lho iki. Piye to? Ah, moh. Iki lho, bodho iki lho marok. Ini jembatannya nih gini loh, iki sing tak rekam jembatannya lor, kayak lo wong sing tak kok seberang. Kameraku nganu Mas, amo Mas, pecah. Lo wongnya tak kok kono ku omai ku, mau gue omai gak gintir ku, kata iku ya kena kau ya orang sih omai ku, kena apa orang sih gue omai ku. Iku omai ku gintir apa orang sih. Kayak kena kayak orang gak kayak tau Mas, kena geluk Mas tower sing sisi kono, sing sisi kono terus sing sisi kene gak pati Mas. Ayo nyawa main kok gak hutan ya kono Mas, ya yang penting ya dungak no Mas, aja hutan Mas, nek sampai hutan kene aku nangis Mas, nek gunung Mas dewean aku banyune milih ngidul, mbok ngidul, mbok ngalor, mbok ngetan, mbok ngulon ya Mas, aku raro etan ngulon posisi nek kene desone wong. Iko lo sik yo tak rekamno. Tak rekamno. Iki lo opo iku bego popo kari pucuke tok kari ndase tok anjing. Kari supire tok wis kelep iku wis. Entek paling. Lho, kok mandek wisan niku no? Lho. Mandek cuk niku no cuk. Mandek iki wisan. Mandek iku sing kono mandek wisan. Sing kono sing deres Mas e. Sing kono deres kok. Nah, kae. Iku panas lo Mas. Daerah Gondoruso kali gede arah nang Pasirian tekok Tempur Sari mosok kurang jelas rek aja takon ae to lur aku yo kesel to Mas e
Untung gak sih dom metu kono mas. Mampet ta motorku ndek kono. Wes ora trimo mampet sampean melok kentir mas. Melok kentir sampean, gak mampet melok kentir. Wes dulur wes kayak dam puter balik iku lho watu gaya de kayak ngono sih sampe tekok kono lho delok niku gaya de lho iku. Gaya de kuwi watu niku. Oke, der kabeh wong-wonge ngono. Iku wong-wong nek omah kabeh kae. Lek gak ngeliput yo nyapa didelok wong iku rerek. Ini iki sekilas info dulur. Aduh, aku atene nang Lumajang masih. Tekok Tempur Sari atene nang Lumajang. Kok ya pas ora tepak banjir cilik, mau jarene wong-wong kene mau banjire pertamane cilik, selang 10 menit sampai 15 menit jarene kaline bludak malah puter balik. Aduh iso balik aku nyadar. Lahar dingin. Lahar panas Mas, lahar dingin gak mbeluk-mbeluk Mas. Sing ajare ini aja sampai rene wis gak ndang puter balik sing ajare nang Tempur Sari wis. Pesanku mek iku tok lur. Sing ajare nang Tempur Sari, sing ajare nang Lumajang lewat kali gede, lewat Godhek. Kilo kender, lewat Godhek wis yo. Wis aja. Aja. Aja sampai koyo aku maksud e. Sampai koyo aku nangis sampean. Ini ajare nang Omandi. Iki Anyes mbak, Anyes iki, sama Rene tak cak kum-kum. Eh sing ate kum-kum, sing ate kum-kum mas eh Rinio, kok aneh-aneh takoni. Iku wis koyok ngono lho, iku, iya apa ya? Iku lho wis tekok kono cok, iku tekok pinggirane jembatan, wis mau tekok oma. Iku tapi wis meneng, liane yo cek opa mas eh. Liane coba. Liane coba. Infoneri. Waduh, Mas Rizal rek. Mas Rizal tato. Wis cal, wis cal wis aja lewat kene cal. Aja jenang macang, wis aja jenang macang, aja nang macang, tuas nangis koyo aku. Aduh, kene nggo tas koyo ngene lulur. Tas koyo ngene iki lho. Wis ate pindahan. Wis mulai gremes lur. Ini iki piye lur? Wis mulai gremes lur. Podho. Balik-balik dhewe. Hei. Balik lur. Loh, ya balik nang Medo. Balik lur. Balik nang Macang. Balik nang Macang wis. Macang Tempur Sari. Intil. Wis podho balik kabeh diusir lur. Bawang, senek ni senek ni sore kabel kaya, wah nyawa ni pitulas kue masih. Atau ni mau cari pitulas jare, nyawa ni pitulas sih kue cari. Strom gak mati jare. Kok kau wendel ya ramadhan yo, ni kau kabel kan? Kue kau wit-witan cuk, wit-witan ni cuk, opi kau cuk, bayu. Bayu malah nemen masih. Wih, opo. Mas Le nom kono, aja ngomong sing aneh-aneh, tolong ikut tak pesenku. Waduh, nggih Mas, nggih Mbak. Sepuntene Mbak, ngomongnya jan ngene, Mbak. Delon iku lho ya opo sih? Kok ora gelem ngali ya wong-wong iku? Wes balik wis. Kok ana kok maya yo nek ngene karo. Ndok maya. Ketua Sabgas e yo kon nguwangi masyarakat iki. Nggih ajeng temen mriko. Ayo nang omahe ngene ta wis. Lewat pundi? Waduh kula wangsul ten Tempur Sari mawon pun. Tempur Sari ya. Nggih. Nek yo nek sawono yo ono. Nggih pun, nggih Pakde matur suwun. Nggih, matur suwun. Monggo pun. Nggih.
Seaduh toko omah ya. Aduh Mas, aku majang kota, Mas, veteran kono, Mas. Dokna koyo ngene. Dan yang balik, balik, bahaya, Lur. Bahaya, Lur. Bahaya, sing teko ndhuwur wis mlutek jare. Sine ndhuwur wis mlutek, Mas, ya. Suwun, Lur. Apa tani Lur, kata-kata sing kurang enak ya sepurane. Sing ono kata-kata kurang penak sepurane, Lur. Kesuwun, iki dalane sampe teko ngene lho. Aku gak ngapusi lho gitu wak lho iki, Lur. Wis kesuwun kabeh sak dulur. Kempur Sari infone pokoke jenang majang teko ngodhek. Aja nang majang pesenku iku wis. Aja nang majang tuwas nangis. Matur suwun sedulur. Assalamualaikum.